Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muhaddis rahimahullah ta'ala wa nafa'ana biha bi ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Salatun utawi perkara telu. Salatun utawi perkara telu iku min fi'il ahli jahiliyati. Setengah saking tindakane ahli jahiliyah. Salatun utawi perkara telu iku min fi'il ahli jahiliyati. Setengah saking tindakane ahli jahiliyah. Layada'uhuna orang ninggal ing salas, layada'uhuna orang ninggal ing salasun sopo ahlul islami penduduk Islam. Diurati orang ninggal golongan ahli jahiliyah sudah dilakoni wong Islam apa siji istisqaun siji minta hujan utawa njaluk udan bilkawakibi kelaman lantaran bintang-bintang. Orang jalur Gusti Allah tapi jalur merah lantaran udan apa lantaran karo bintang-bintang. Istiskon siji minta hujan bilkawakibi kelawan lantaran bintang-bintang. Wato'nun lan mencela nacat watok nulan mencela finasabi ing dalem nasabi wong senenge mencela nasabi wong liya wan niyahatu lan meratapi utawa nangisi ngalal mayiti ngatasi mayit takho toba ngan junadata bin Malik junadah talatun utawi perkara telu iku minal kufri setengah saking tindakane atau kelakuane wong ahli ora nyukuri nikmat ngono iku mil kufri setengah saking lakune atau tindakane ahli wong kang ora nyukuri nikmat kufur dikarepake kufru nikmat ngoten bilai kelawan Allah syakul jaibi iji etukul komisi syakul jaibi iji nyobek-nyobek
gulon klambi uto iker-iker ngono. Sakul jaibi nyuwek-nyuwek utawa nyobek-nyobek gulon klambi utawa iker-iker klambi baju. Waniyahatu aingal mayit waniyahatulan jerit-jerit nangisi mayit, teriak-teriak meratapi mayit. Waniyahatulan teriak-teriak menangisi mayit. Wata'anu lan mencela. Wata'anu lan mencela fi nasabi ing dalem nasabi wong. Rokaf Hakim ngan Abi Hurairah. Salatun min na'imi dunya. Salatun utai perkara telu iku min na'imi dunya, setengah saking kenikmatan dunya. Wa ingkana senajan ono apa sa'an. Wa ingkana senajan ana apa saen iku la naima. Wa ingkana senajan ana apa saen iku la naima, ora ana nikmat. Iku hakikat, ora ana nikmat iku hakikate. La kedue donya. Iku la naima ora ana nikmat ae hakikatan. Ing dalam hakikate lahak di dunya. Yang dunya ki yo nikmate wong nikmat palsu, dadi ora kok nikmat sejati itu tidak, mlane kailana ima ai hakikatan, bukan nikmat yang sejati itu bukan nikmat yang imitasi. Markabun siji kendaraan. Markabun siji kendaraan edabatun linatun syariatus sairi. Markabun siji kendaraan watiun yang bagus atau mewah. Terseke alus terbanter layune nek cara jaran. Nek cara sing apik ku yo piye? Ayo mobil sing bagus stabil. Markabun kendaraan watiun kang alus utaw kang linatun syariatu seri, alus cepet lakune. Ini ora stabil ra ya ora iso. Wal mar'atu lan wong wadon as-solihatu kang bagus sapa mar'ah. Wal mangzilu lan omah atau rumah. Wal mangzilu lan omah al wasi'u kang jembar utawa luas. Luas iku ora konjuk kok lapangan ya ora. Dadi nek omah ki malah ora apik nek upama gedhe-gedhe ki ora apik. Sisa atau tempat rumah yang tidak digunakan kemanfaatan untuk agama itu justru nanti akan menjadikan siksa. Melani kalau omah itu tidak perlu yang besar-besar, sedeng cukup, sempetin cukup. Akan ono sing omah kamar banyak tidak digunakan. Nah itu kamar yang tidak digunakan itu nanti akan menjadi siksa di alam kubur. Sin an adibni kurota au kurota. Salatun utai perkara telu iku mingkunu silbiri, setengah saking gedunge kebagusan. Salatun utai perkara telu iku mingkunu silbiri, setengah saking gedunge kebagusan.
apa rupane ikhfa us sadaqati nyamarake sedekah ngono nyamarake sedekah iki tegese ora diomong-omong ki wong tapi disembunyikan sebisa-bisane kan tangan kanan memberikan tangan kiri tidak tahu sebetulnya kan seperti itu ikhfa'u sodakoti menyembunyikan sodako wakit manul musibati lan ngumpetake musibah menyembunyikan musibah wakit manul musibati lan menyembunyikan musibah utawa ngumpetake musibah dan musibah rasmang ngomong ke wakit manusyakwa lan ngumpetake pengaduan sakit wakit manusyakwa lan menyembunyikan utawa ngumpetake pengaduan sakit ya kulu ngendika sapa Allah Ta'ala Allah Ta'ala ida ba'talaitu nalika nguji utawa nyoba sapa ingsun ida ba'talaitu nalika nguji utawa nyoba sapa ingsun ngabdi ing kawulaku faso baro mongko nuli tahan uji ngono faso baro mongko nuli sabar uta tahan uji sapa ngabdi walam yaskuni lan ora mengadu sapa ngabdi ing ingsun walam yaskuni lan ora mengadu ora wadul-wadul ora mengadu sapa ngabdi ing ingsun ila uwadihi maring wong kang nilai utawa wong kang menjenguk ngabdi ila uwadihi maring wong kang menjenguk ngabdi dadi ora mengadu karo sapa wae mengadune karo Gusti Allah tok. Dadi ming nek pokoke nek nelantaran ngono jeneng kena-kena mawon berobat itu ya disunatake berobat. Nek pancen sakit yang hadiobati ya kudu diobati cuma ora usah napa komen yang banyak dengan orang lain disembunyikan sementing usaha bi supaya mari nganggo obat apa ane bisa ngerti kudu takon ya silakan tanya tapi enggak perlu dobralake omong-omong domongke wong akeh itu enggak perlu abadaltuhu mongko jawab ida abadaltuhu mongko ganti sapa ingsun ing abdi ngono abdal tu mongko ganti sapa ingsun ing abadi lahman ing daging khairon ingkang luwih bagus khairon ingkang luwih bagus daging kang luwih bagus milahmihi katimbang daginge ngabdi dene biyen zamane sapa iku Nabi Ayub maeta Nabi Ayub kan daginge merotoli. Nabi Ayub ki wonge ganteng. Bojone 70. Bojone Nabi Ayub ki 70. Nah, ketika Nabi Ayub dicoba sakit awake habis, daging-daging itu habis dimakan singgat. Nah, saking nemene niku. Akhirnya bojo 70 ki bubar kabeh. Nah, soalnya
Nabi Ayub sakit, sakit itu kan nemen. Sing isih tetep lumadi nang Nabi Ayub iki mung bojo papat. Dadi 70 bojo iki metu kabeh ora tahan karo situasine. Sing tahan tinggal bojo papat iku sing tetep ngladeni karo Nabi Ayub. Iku sing tekan akhirate dadi kuwi. Aliane rada kuat. Dadi sale apa? Terus sing papat iku diparingi ngerti karo Gusti Allah. Nabi Ayub iku lahirke kaya ngene iki, seperti ini Nabi Ayub itu. Busuk. Kondisinya busuk, daging-daging busuk, singkatnya banyak. Setelah diberi pengertian, dibuka ke dibuka kasape, hati ini dibuka, melihat hakikatnya Nabi Ayub sungguh hebat, dadi bagus, sungguh anteng sak piturute. Isih ngungkuli gandenge nalika urip. Nalika urip kan ganteng banget, Nabi Ayub itu ganteng banget. Mula bojone ana 70 kuwi do lunga kabeh. Mergo apa? Nabi Ayub ditinggal apa? Ora coba awake sakit, bandane ilang kabeh, ora duwe apa-apa dadine. Niku akhire daging sing merotolin itu diganti karo Gusti Allah yang lebih bagus. Amlane nek diparingi coba tidak perlu menyesal. Kita sadar aja alhamdulillah sudahlah. Yang penting tidak banyak komen sama orang lain, yang penting berusaha piye bisane mari. Takon karo kancane piye aku sakitku supaya mari piye tobati. Ndak apa-apa seperti itu. Wadaman lan darah. Wadaman lan darah khairun ingkang luwih bagus. Mintami katimbang darahe abdi. Fa'in abarok tuhu mongkolamun marasake sopo ingsun ing abdi. Fa'in abarok tuhu mongkolamun marasake sopo ingsun ing abadi. Abarok tuhu mongkol marasake sopo ingsun ing abdi. Wala dampa lan orano duso iku mojud. Wala dampalan orana dosa iku mojud lahu keduwe ngabdi. Wa in tawafaitu lan lamun mejahi utawa mateni. Wa in tawafaitu mongko lamun mateni sapa ingsun ing abdi. Wain tawafaitu mongkolamun mateni sopo ingsun ingati fa'ila rahmati mongko bakal ngadepi marang rahmat ingsun. Fa'ila rahmati mongko bakal ngadepi rahmat ingsun. Rotoba halaman anasin. Salatun utawi perkara telu iku mingkono zil biri ngasaking pira-pira simpenane kebagusan atau gedunge kebagusan ora apa-apa. Salatun utawi perkara telu iku mingkono zil biri setengah saking gedunge kebagusan utawa simpenane kebagusan. Apa rupane kitmanul auja'i sing ngumpetake pira-pira penyakit. Nek lara ki dumpetke maksude ora semang domong-omongke. Lara domong-omongke nang rumah sakit diundang-undangke. Domongke wong liya ben do ngerti, ben do tilik, ben do ora apik iku. Sarung. Nek umume wong ora lara nang sepuro masake do omong-omong, itu sakit, prune apa? Ben do tilik, ben do nggawa apa-apa.
Itu jangan sampai seperti itu. Sarung. Wong loro itu ora jancane ora. Lek dosa ta niku. Nggih ta. Wong loro do ngomong kene sarune cara agama iki kitmanul aujai nggih ta. Ngumpetake sakit. Nek sakit itu ora usah diomong-omongke wong liya. Wong sakit ki mergo lek dosa. Nek umume ora do ngomong-omongke. Ndak boleh sarung. Ket manul aujai siji ngumpetake pira-pira sakit. Wal balawalan pira-pira coba. Ngumpetake coba. Wal musibatilan pira-pira musibah, bencana. Wa manute sapane wa iku batha. Ngerameake pengaduan musibah sepeman waman dusapani wong iku batha ai adza asyqwa iku batha ngerameake pengaduan musibah ngono ngerameake ngomong-ngomongake nang mulyane lam yasbir mongko ora sabar sepeman dadi nek lara kok do ngomong ki tandha lek ora sabar ngono ora lek ganjaran. Tapi loro itu alhamdulillah. Nek wong ora tau loro iki mah elek. Nah, sing ngapi ya dong sehat, dong loro, dong sehat, dong loro. Ya kadang-kadang sehat, kadang-kadang loro. Dadi loro iku ora mesti kok disengit Gusti Allah itu ndak mesti kadang-kadang kanggo nambahi derajat, nambahi ganjaran, ngurangi dosa. Ngono. Diparing loro wong bocah anteng, wong anteng kok diparing loro wae iki biasane kan kanggo ngunggahke derajat utawa kanggo nyuda dosa. Salatun ute perkara telu iku minal iman setengah saking rangkeane iman. Salatun ute perkara telu iku minal iman setengah saking rangkeane iman. Al ingfaku siji ingfaq. Sing belanjake bondo iku infak mbelanjake bondo utawa infak membelanjakan harta ya iku infaku infak utawa membelanjakan harta minal iqtari saking sidike arta utawa saking sidike artane. Kesembelanjake bondo dalam tingkah kesempitan atau kerupekan abang gimana nih rekoso dibelanjake atau diingfake aniki rekoso termasuk wabadlu salami lan aweh salam wabadlu salami lan aweh salam lalimi maring lalami maring skabe wong Islam skabe wong sangke ming syarifin wawadiin wong sing mulya lan wong sing ora mulya ki padha diului salam wabadlu salam lan aweh salam lil alami maring skabe wong Islam tegese wong sing mulya wong sing fakir padha wae diului salam wal insaf lan bertindak ngadil wal insaf lan bertindak ngadil aibi ida ila haqqillah biada ya haqqillah wa da ya haqqillah khalqi bertindak adil karo sapa wae min nafsika saking dirimu. Al-Bazar Tobangan Amar bin Yasir selasun utai perkara telu iku minta mami sholat di setengah saking sampurnane sholat
Isbagul wudu'i iji nyempurnaake wudu. Nyempurnaake wudu ki tegese nglakoni wudu, nglakoni kesunatane lan ngedohi napa kemakruhane iku jenenge sampurna. Isbagul wudu'i iji nyempurnaake wudu tegese nglakoni kesunatane lan ngedohi makruhe iku jenenge nyempurnaake wudu. Wa'adlu sofi lan meratakan barisan salat. Wa'adlu sofi lan meratakan barisan salat, meratakan dan merapikan, rapi. Dadi salat jamaah ki ora kok mencang-menceng, minggak-minggu, tapi sing rata, rapi. Rapi sudah otomatis rata. Wa'adlu sofi lan merapikan barisan sholat wal iqtida' ulan manut bil imami kelawan imam. Ampun. Bismillahirrahmanirrahim. Talatun min fi'li ahli jahiliyah la yada'uhunna ahlul islam istisqa bil kawakib wa ta'n fin nasab wa niyah alal mayyit. Ada perkara tiga sebagian dari perbuatannya orang jahiliyah. Yang tidak ditinggalkan oleh orang-orang Islam. Tolong perkara iku tindakane wong jahiliyah sing ora ditinggal dening wong Islam, berarti selalu dilakoni mawon. Satu, istisqaun bil kawakib. Minta hujan dengan perantara bintang-bintang. Terus jahiliyah yang ngono, iki wong Islam ya sok ngono. Wa ta'nun fin nasab. Nomor dua, mencela nasabnya orang lain. Watok non fin nasab, nomor dua, mencela nasabnya orang lain. Nomor tiga, meratapi atau menangisi mayit dengan teriak-teriak, bengak-bengok, benguk-benguk. Terus ya bengok-bengok ngono. Nangisi mayit kare bengok-bengok ngerti pernah bengok-bengok, teriak-teriak. Jadi nangisi mayit, mayit kare. Ya cara ngon Cina-Cina pernah dibayar to nangisi mayit. Nah niki ora sing dibayar wong Islam. Nangisi mayit tapi gero-gero to teriak-teriak. Salatun minal kufri bila salatun minal kufri bila syakul jaybi wa niyah wa ton fenasab. Bismillahirrahmanirrahim. Ada tiga perkara termasuk tindakan
orang-orang ahli kufur. Yakni tidak mensyukuri nikmat. Yakni tidak mensyukuri nikmat Allah. Syakul jaibi aitu kul komis. Satu, menyobek-nyobek kerah baju komis, nyuwai-nyuwai kere-kere kelambi, ngono cara Jawa ini. Iku syakul jaibi, menyobek-nyobek kerah baju. Nomor dua, meratapi atau menangisi mayit dengan teriak-teriak. Tiga, mencela nasabnya orang lain. Yufidu ana hadil khisala minal kabair. Memberi faedah bahwa tersebut ada merupakan dosa yang besar itu. Ora bersyukur, nyobek-nyobek, meratapi mayit, mencela nasabnya orang lain itu dosa besar. Talatun min na'imi dunya wa in kana la na'ima laha. Ada tiga perkara yang termasuk kenikmatan dunia. Ada tiga perkara yang termasuk kenikmatan dunia. Ada tiga perkara yang termasuk kenikmatan dunia. Walaupun hakikatnya dunia itu tidak memiliki kenikmatan, senajan hakikate dunia itu ora duweni kenikmatan hakikate. Markabun wati'un, satu kendaraan yang halus dan cepat. Dua, seorang perempuan yang salihah. Tiga, rumah yang luas. Talatun min kunuzil birri ikhfa'us sadaqah waqit man musibah waqit man syaqwa. Ada perkara tiga yang termasuk gedungnya kebaikan. Tolong perkara termasuk gedung, gedunge kebagusan utawa simpenane kebagusan. Saya ulang, ada tiga perkara yang termasuk gedungnya kebaikan. Satu, menyamarkan sedekah. Menyamarkan sedekah atau menyembunyikan sedekah kecuali menjawab sedekah sunat,
menyamarkan atau menyembunyikan sedekah sunat kecuali orang yang sedekah itu, kecuali orang yang sedekah itu orang yang diikuti masyarakat. Atau orang alim yang diikuti, atau orang alim yang diikuti. Nomor dua, wakit manul musibat. Nomor dua, mengumpatkan atau menyembunyikan musibah, ngumpetake musibah ketika tertimpa. Nomor dua, menyembunyikan atau mengumpatkan musibah bencana ketika tertimpa. Nomor tiga, wakit manusyakwa. Nomor tiga, wakit manusyakwa, menyembunyikan pengaduan sakit, menyembunyikan pengaduan sakit kepada orang lain. Ya qulullahu ta'ala idza talaitu 'abdi wa lam yaskuni ila uwati abdaltu lahman. Allah berfirman, Allah ta'ala berfirman, idza talaitu 'abdi, bila aku menguji hambaku, bila aku menguji hambaku, kemudian hamba itu sabar, kemudian hamba itu sabar dan tidak mengadu kepada orang, yang mengunjunginya, abadaltuhu lahman khairan min lahmihi, maka aku akan menggantinya daging, maka aku akan menggantinya daging yang lebih baik. Daripada dagingnya, dan ku mengganti darah yang lebih baik, dan aku mengganti darah yang lebih baik daripada darahnya. Fa'in abaratu abaratuhu, bila aku memberikan kesembuhannya, bila aku memberikan kesembuhannya, maka ia sembuh, tak ada dosa. Dan bila aku mematikannya,
dan bila aku mematikannya, maka ia akan menghadapi rahmatku. Salatun minta mamis sholat. Talatun minal iman al infaq minal akta. Ada tiga perkara itu termasuk rangkaian iman. Satu, al-infaq minal iktar, membelanjakan harta. Satu, membelanjakan harta di tingkah kesempitan. Dua, uluk salam kepada semua orang Islam. Yang kenal atau tidak. Nomor tiga, bertindak ngadil terhadap dirimu sendiri baik hakullah atau hak manusia. Baik hak adil terhadap haknya Allah atau haknya masyarakat. Talatun minta mamis sholah isbahul wudu wa adlus saf wal iqtar bil imam. Tiga perkara termasuk sebagian dari kesempurnaan sholat. Isbagul wudu'ai itmamu bil idyan bisunanihi. Satu, menyempurnakan wudu dengan melakukan sunnah-sunnahnya wudu atau sunnah-sunnahnya dan menjauhi makruhnya. Dua, ngadlu sofi. Dua, merapikan barisan sholat. Merapikan barisan sholat. Tiga,
wal iqtida bil imam. Nomor tiga, mengikuti dengan imam, yakni sholat jamaah. Talatun min akhlaqin nubuwah ta'jil iftar wa ta'khiru sukur wa wat'ul yamin ala shimal fi sholah. Talatun min al-fawakir imamun idha ahsanta lam yashkur wa in asata lam yafir. Bacar irra khairan dafanahu wa irra syarun asya'ahu. Abu Animan, marasali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.